Mosok langsung musik lah ya ora. Nggih, mboten. Heeh, bawanono apa? Manut. Kula pengen nyobi rara sesigari, Pak. Lara sesigar. Nggih, bawane napa niku? Bawane sak-sakmu pokoke pelok. Nah. Bawane sak karepmu pokoke pelok. Oh, ya, ya. Nah, mergo ora mung kepengin weruh jogete lan pas nyanyi uga pengin krungu bawane. Oh, ngono ya. Gimana? Cahayu. Nah. Ya. Iki wis padha WA Pak Kangko. Nah, kondang. Ya. Nah. Mangga. Lintune mawon, Pak. Lintune apa? Manut karo. Niku kan damel bawa to. Heeh. Delalahe niku bawane kula dereng siap. Terus? Lintune mawon. Ya, lintune apa? Lintune apa? Ya. Napa, Pak? Yuk langsung loro sigar ora apa-apa, tanpa bawa. Asal. Yuk. Boleh. Wong mau awakmu wis bawa lagumu dhewe kok. Ya sudah. Ya, oke ya. Ya. Iya, kowe ra matur nuwun karo Bapak. Wis tak gekne lagu lho kowe. Napa, Pak? Niki mau to. Lagu ki mau sing gawe Bapak Anom Dwijo King Kong, rumah sing piye? Oh, dangdutnya sing damel Pak Dodo. Terima kasih Pak Dodo. Terima kasih Pak King Kong. Ya. Yo, monggo lara sesigar garap gamelan Bali ya, Nduk, kan? Nggih. Ya, oke. Yuk, monggo para kanca siaga. Ya. Gamelan Bali. Oke, genduk Niken Saindri. Waktu kembang kabar mekar merengi hati kami sambil cinta suci kami sopan kaya kaya kira sesetia sapa bengi Tandro larasiti rasane sembut telang lali keringet tambang kabaran di kota liya Oh